Iki melanjutkan videoku sing diingi. Jadi sing diingi kan videoku isine mentoku netes KB 5. Lah terus iki mau sing tanggal 14 dino Selasa tak ceki tibake wis netes 7. Berarti netesnya sempurna. Dari 7 telur kuwi netes kabeh dadi 7 minti. Aku maca komentar diingi enek sing nyarane lebih baik dipisah karo mboke timbang dicampur karo mboke ngene iki. Ya wis akhire 7 minti iki tak cowekeli ngono. Iki enek sing sitok rada kesit tapi sujukno ya kena tak selebak ngene iki terus tak lebokne omah. Tinggi anakan mentok ngene iki sentrate sing apik apa menurutmu? 5-11 apa sentrat liyane? Muga-muga mindi-mindiku iki lolos seleksi alam alias ora enek sing mati. Mindi sitok iki jan kowosit kemang wangel cekel. Iki saiki ya ucul dhewe ora kena dicekel, mlebu jeding. Wis akhire kena eneh iki. Tak cemplungne bok jangkrik ngene iki. Kabeh pecinan blejet bapake. Bapake yo pecinan soalnya.